Siwa Togok. Hahaha. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong nang kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan ya, Wah. Kang Togok wis lenggah nang pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus le arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke, kaya ora ngaruhke. Ngapa Kang Togok? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. Bingung perkara apa? Kowe ngerti, Selasa Kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa Dolomah kae. Arep ngapa? Golek kelabang apa? Ora perkara ngono. Sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wengi iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk, nabuh we makler kok kowe iki. Ha iya. Ngapa malam malam Selasa Kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathukke kaya ngono, gathukke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta apa ta, Gong? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu puspa tajem utawa kadara dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adhiku Semar ya si Ismaya. Monggo ora udan, ora ana mendung, dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adhiku Semar, ponakaku Gareng Petruk iki padha kendang kapracondang kontal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh e. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora, Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kontal, kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki, Gong. Bapakmu le, kakangmu le, ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke, Gong, bapakmu ro kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemak ler mau. Janjane ya ora tak pikir lho, ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku, ning pikiranku tansah ganggu. Monggo ujaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adhiku Ismaya kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya lho. Terlalu iki. Terlalu piye? Mbah ya wis rasa digagas, wong jeneng impen iki kabeh menungsa turu ki nandang impen. Ning ra impen ki ra ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora, ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen kuwi mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngopo-ngopo. Ngono ki wis penak. Ha kowe tok petung-petung, tok petung-petung manut etungane wong tuwa, nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka. Lah ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu mergo dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah. Rasa digawe angel. Iya. Tratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Oke. Tratapan, Dik, Dik. Atiku tratapan ora kan? Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang ngono tepining Balumbang, deg-degan ora karu-karuan. Eneng apa ya, Lung? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar, terus mangane ora keteteran kaya ngene iki, Gok. Rasa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya nggrus awakmu saya kuru, saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Cangkem dengkulmu mlocot. Aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong do karo kowe? Rasa dipikir, rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gok? Mbuh. Kok le dodok seru banget. Tangane sajae ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Wah Tami. Togok. Togok. Wah. Wah. Sampeyan nang jero ora, wa? Kok kaya suarane Bagong ya, Lung. Dipethuk kono. Wah, bonak aku tekan kene iku gak impene enek. Pak Dembilung. Heeh, Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo e, Gong? Asowan Watogok. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae, wa. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge kuwalik jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngapa ya aku? Oh iya, Ding. Ya sori Watogok. Heeh. Eneng apa iki, Gong? Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watogok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi. Waduh. Dwi apa? Loro. Wo. Urung-urung wis kowe wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene, wa. Aku arep matur karo Watogok. Watogok kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Kok omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu iya, Gok. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati ya apa? Mau lagi intis. Kowe krungu kabar lho? Ah wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandacarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wa. Layu. Layu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wa. Lho, Gareng ya iya. Heeh. Petruk ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye ana kae isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Heeh. Ning tak matur ya, wa. Heeh. Bapake saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang Kayangan. Lho, Kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing nggone Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to? Heeh. Lah mergane critane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Ha. Aku ki entuk sasmita iso rancak lek ku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah, bapak terus matek aji. Kula weling.